Jajan apa di Food Factory Solo Paragon Mall? Oke guys, di video kali ini aku lagi berada di Food Factory Solo Paragon Mall guys. Pertama aku ke stand teh gerdu guys. Ini aku beli es teh dan kentang wedges lo deloken. Iki kentange. Terus apa ki aku juga beli es teh. Nah, iki kentange tak maem, kentange luare renyah, dalamnya lembut guys. Terus yang teh gerdu wis gak usah diragukan. Teh the best kok rasane. Ono sepet-sepete, ono manise, komplit deh. Terus lanjut iki aku tuku ning ayam ke Prabon. Nah, yang sing tau nih jajan ning food court ini mesti senengane tukune ayam ke Prabon guys. Dan aku baru tahu kalau di ayam ke Prabon ada menu sushi ayam geprek guys. Susine tak jiko, tak cocol karo sambele, terus tak pangan wae. Lah ternyata sushi ayam geprek iki enak banget guys. Next bakal tuku maneh iki. Terus lanjut iki aku beli resbole iki ayam asap guys. Ini ada potongan ayame, ono timune, terus ono telur setengah mateng. Terus ada beberapa pilihan sambalnya juga. Ini aku ambil yang sambal matah. Di bawahnya ada nasi nih. Terus lanjut iki tak maem wae soalnya aku wis ngelah ndek esuk urung sarapan guys. Terus tak pangan ngono wae iki rasane enak mareki kok guys. Terus lanjut setelah itu aku jajan ning Silin. Lah iki tukune aku sing paketan ngene iki wis karo sak minume yo guys yo. Jane iki mau aku pesen iki sing gak tak kei rasa ngene iki lah. Masih salah krungu apa piye dadi yo wis gak apa-apa lah. Tapi yo untung wae rasane enak kok guys. Yen Silin kuwi emang gak usah diragukan, emang wis best seller yo. Iki jajanan kesukaan semua umat guys. Terus yang terakhir aku jajan ning Penmo guys. Ini aku beli yang varian pentol urat yang ukurannya medium guys. Iki emang pentolnya iki ngurat banget guys. Iki tak damoni sih sadurunge tak pangan soalnya iki panasnya pol iki. Tapi pentolnya iki ono sedikit rasa sapine ngono guys. Tapi ya enak lah menurutku. Wes vlog hari ini guys, bye bye.